Saya Budi Pak wala. Kula nyuwun keplaipun. Keplaipun Bapak Ibu sedaya para pamirsa nggih. Nah, keploke Panggilan becak, kereta tak berguna. Becak, becak, tolong bawa saya duduk sendiri. becak kulari, bagaikan tak berhenti. Becak, becak, Tolong hati-hati. saya panggilkan becak, kereta tak berguna. Becak, becak, tolong bawa saya duduk sendiri. Lihat becak kulari, bagaikan tak berhenti. Becak, becak, tolong hati-hati. Terus yang sama ada enggak? Ini sedengan. Oh sedengan. Ini yang gembading. Oh, gembading. Ya. Ini gembading. Gembading. Nah, yo sak kelami. Wes teko niku nganggo klambi. Oh ya. Kudu murni kasana. Sini kasana. Oreo. Hoi. Ya bela. Ayo sob. Ayo ger. Saya tekan dhewe kok mau duduk. Kumoy Pak. Yo. Hei. Hoi. Ya. Ha. Oi. Ya. Yo. Belalang kupu-kupu, siang makan malam kalau malam minum susu kental manis dicampur gula Jawa. Bapak jangan nangis ditinggal rumah kita. Kok ame belalang kupu-kupu, siang makan sapi kalau malam minum susu perawan segera karuan. Susu rondo segera waktuku bersilaku gak tahu yang mengilu-ilu. Ku sentil ku kira pensil gak taunya pensil. Waktuku tolong aku gak tahu yang nongol. Ku senggol ku kira pistol yang taunya pentol. Oh, Ya, oleo, ya, Bos. mosok. Oh iya. Ya atraksi lagi. Yo, satu yo. Kok bener-bener nih atraksi, kok ono sing nyaren ya. Ya mumpung iki wis luar sawah. Woi. Ya. Yo, kan nomor satu, sebenarnya iso karo wani. Oh iya. Nah, akhirnya ini kok iya. Wah, yo. Mulanya keplaipun. Ya, ketua ikut. Waduh, yo kene wes. Wes. Ya yo. Misalnya pakai nanti duit deh. Oh iya. Ayo saya cilik. Yo. Terus. Yo. Yo. Nah. Yo. Yo. Wes. Ya. Yo saya sih dibanding. Cuman paling unjukan Pak kata vertigo Pak. Gini. Oh iya. Ayo
Os, gue ya. Yo. Iya. Yo. Oke, yo harus jempolnya ora situ. Iya. Wis. Monggo ke Pak Budi. Aku asam urat. Bu, Jos. Wis, iki Pak Darang ngamanke kendang. Itu ngamanke kendang ben. Yang ini jadi polisi. Wah, itu nek jadi polisi. Ini. Jadi ini. Yang mau berdonasi silahkan. Pak Dandan donasi ini kok, Pak? Kan maksudnya membantu Oh, donasi donasi doa. Doa kok iki tak kira iki kaya pambiyantu sing iso dibunuh aku. Mergane ngene iki jarot iki Pripun, Pak? iki sing wulan sawal. Nggih. Jumbuh karo pentase kuda laras manunggal iki isih menghormati wulan sawal. Nggih. Karo semen-semen bareng dasare danane yang melimpah. Oh, ngoten iki. Nggih. Jadi ning ngene sik mersani kan walaupun iki wulan sawal, Nggih. wis tanggal tuwa. Oh, ngoten. Leres apa, Bu? Ya, Tanggal tuwa. jebule tanggal tua tenan. Wah, tak kira singen kok ngamuk kok minggu tak pirang Pak. Monggo Mbak Nurli saged lebet. Oh, sanes to, Pak? Ya ujung ngono Tak kira Nurli ya, Pak. sini. Teni, Pak. Gitu ya. Iki polisi. Nah, terus sing iki sing dulke. Oke, maju nggih. Sing wis satu koyo pikiran. Wah. Wis ora apa-apa iki pokoke jadi lagi ada posisi dhewe rung teko sing penting semangat. Ora masalah ya. Namanya siapa, Dik? Apa, Dik? Bima. Cita-citanya jadi apa, Bima? Polisi. Isi kabeh. Ya tidak polisi. Polisi. Siji apa ger-ger? Kene ngadeg kongger. Nek kabeh kira-kira jarak jadi polisi aku tak malinge kok kepiye iki? Apa, Dik? Gawean. Namanya siapa? Arel. Farel. Cita-citanya Cita-citanya apa? Wah, tenan topan. Saiki ngene, kowe dadi maling. Kula tak dadi malinge. Aku tak dadi Hakime. ora. Lah pripun? Tak tukang ngibik bojone kok kowe. Lah Aduh, ini joget nanti iki heli. Aku punya anjing kecil, ku beri nama Heli. Dia senang bermain-main sambil berlari-lari. Heli, kemari, ayo lari-lari. Heli, kemari, ayo lari-lari. ayo lari. Hei, jadi. Woi, Iya, sistem boten bahasa. Oh, boten. doa, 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 doa.